Gundul Pringis. Kancaku jenenge Kusnen. Awake wewek, umure 30-an. Kerjane angkat junjung ning perusahaan mebel. Kusnen duweni hobi mancing lan nyuluh iwak. Yen nembe ora kerja utawa ana wektu selo, dheweke mancing iwak ning kali Sakembu utawa tambak ning watese dusun Tambak Rejo, kutha Jepara. Ing kono akeh tambak kosong sing bisa dipancingi. Uga ana tambak sing ditanduri iwak utawa urang. Dadine ya ora entuk dipancingi. Tambak sing isih produktif dijaga dening wong upahan. Sawijining dina, Kusnen lunga mancing. Ngliwati tambak sing ing lambirane ditanduri semangka, kacang panjang, waluh, lan sak panunggalane. Sing nandur wae kuwi jenenge Mak Wisih. Kaetung isih tanggane Kusnen. Nanging beda RT. Mak Wisih ngono wis tuwa. Umure udakara 70-an taun. Wonge galak. Yen ana sing soba ning kebone cedak tambak, mesti digusah. Temtu wae. Amarga dheweke nandur ning kono ya urun modal. Saben dina ya nyiram, raboki, nyabuti suket lan ngopeni tetanduran. Dene wong kok enak wae njaluk. Yen angger trimo saunting rong unting kacang panjang ora popo. Nanging yen semangka apa waluh, sing regane lumayan larang, ya mesti wae luwih becik tuku. Dene Kusnen duwe pemikiran liya. Kusnen iku senajan umur wis kliwat 40 taun, nanging durung rabi yen ditakoni alasane kerjane rong mapan. Wengi kuwi Kusnen wis duweni niat arep nyolong semangkane Mbok Wisih. Nalika awane, Kusnen sengaja mancing iwak ning tambak lan inceng-inceng apa semangkane wis tuwa. Udakara jam 11 bengi, Kusnen nggawa senter mlaku renggunuk liwati ngarepe omahe Mak Wisih sing mencil cedhak kali. Kusnen mlaku ngalor nuju tambak. Yen wong nyawang mestine nyangkane Kusnen arep nyuluh iwak. Dheweke pancen gawe senter lan bendu. Nanging tujuane jebule ora golek iwak, nanging lunga marang kebon duweke Mak Wisih. Yen bengi kebon ora dijogo, kadang-kadang wae ditiliki. Kebeneran uga tambak sing lambirane ditanduri kuwi wis ora produktif. Dhisik mono tambake ditanduri urang bagu lan iwak bandeng. Saiki dianggurake. Nanging jero tambak ana iwak wader, sepat, betik, malah uga iwak mujair. Mak Wisih karo bojone sing aran Wak Odi pancen jarak nyemplungi winih iwak mujair. Nanging ya diumbarake uripe. Pangane palingo lumut, idep-idep kanggo isen-isen tambak. Sajane reti ngono, ya wong emoh yen mancing merono. Nanging sing jenenge Kusnen ki sak geleme. Dheweke yen pengin ya mancing ning tambak kono ya mrono. Wis pisan pindho dielingake dening Mak Wisih. Ya angger ngleleleng etok-etok ora weruh. Kusnen wis tekan kebon semangka ning tambak. Kusnen alon-alon mlaku nyanteri tanduran wowoan. Kusnen enggal jupuk semangka. Wis entuk loro semangka sing gedhe-gedhe. Nanging dumadakan ana sawijining semangka sing paling gedhe lan dadekake pengine Kusnen duweni semangka kuwi. Lah iki ana semangka paling gedhe kudu dadi duweke. Batine Kusnen karo arep mutes semangka kuwi. Nanging bareng ditamatake saiba kagete. Bareng weruhi yen semangka kuwi bentuke aneh. Semangka sing arep dipotes ujug-ujug bisa mabur, sang saya tambah gedhe. Ora semangka.
Nanging makhluk sing gegilani. Wujute kaya sirah sing kebak geni. Abang mongah-mongah, mabur ngiteri Kusnen. Makhluk kuwi nyedhaki Kusnen. Makhluk gegirisi sing ana siunge. Cangkeme mengombo. Katon meringis medeni. Kaya-kaya arep ngemplok dheweke. Makhluk kuwi guyu. Suarane nglegar, medeni. Saking wedine Kusnen moplok mundur-mundur jur gejegur ning tambak. Anae nalika Kusnen gejegur ning jerone tambak, makhluk gegirisi geni sing bisa mabur kuwi katon mabur selat dhuwur lan celap ilang mbuh tekan lunga menyang endi. Nalika Kusnen jegur ning tambak, dheweke bengok-bengok. Ana wewayangan sing enggal marani. Jebule Mak Wisih karo bojone, Wak Odi, sing teko. "Tulung, tulung, tulung, Mak." Bengoke Kusnen kami Odi. "Lah kene yo kowe, Men. Tulung, tulung aku, Mak. Ngapuranen aku, Mak. Aku mau pengen jupuk semongkohmu. Dimadaan aku diwuri gundul pringis. Ih, jan gegilani tenan rupane gundul pringis." "Aja ngarang kowe, Nen," unine Mak Wisih. "Nang kene ora ana gundul pringis. Sing mringis kiyak kowe. Gene yo tengah wengi nyemplung tambak. Arep maling iwakmu jair to. Ora cukup oleh kowe mancing saben dina." "Aku kerep maring kebon, ora pernah diweruhi. Neng kene anane ki ula banyu lan kepiting," unine Wak Odi. "Ora, aku ora goroh, Mak," Kusnen sambat. Jlentrehake kedadean sing nembe dilakoni. Wak Odi njur nulungi Kusnen. Mak Wisih wong mesem krungu kandhane Kusnen. Sejatine Mak Wisih weruh jeneng kebon kuwi pancen ana penunggone. Ya kuwi peri sing kon jaga tambak. Menawa wae gundul pringis mau kancane sing melu njogo panggonane kene. Pas weruh Kusnen maling, si gundul pringis ngetoki. "Wes bener kowe, yen ana gundul pringis kudu njegur banyu ben awakmu selamat. Yen ora njegur bisa-bisa disedot getihmu nganti kopong." Mak Wisih malah gegila. Kusnen mung bisa nyimpen rasa uwalan isin. Goro-goro kuwi, sak lawase Kusnen wis emoh sobo kebon kono maneh. Wedi yang diurui gundul pringis meneh.